Net. Awas lo, nanan lo. Inilah detik-detik proses pengambilan sapi jumbo. Di kandang CIAA Blora. Lumayan, Mbah, campurannya, Mbah, katah, Mbah. Dari kantong-kantong. Si Junet dari ibu kota ya. Mas, makane aja kalau wong ndek mang iki gawakno pawal loro lho sampe iki sanjuk. Ngeh, ngono. Awas, awas lho. Ketali. Awas kali. Iku sampean kunceng sik, Mas. Ana kekuatane. Iki runtuk tali sing kelose langsung kok. Iki wis ana tali gedhe neh kok. Ada tali besar, Pak. Buat bantuan langsung ke keluhnya. Napa sampean iwangi, Mbah? Sampean iwangi mungkin, Mbah. Sampean kulino sing nyepeng sapi niki ya? Mboten. Lho. Mboten malah. Nah orang di lubuk nol langsung keluar nih orang manut dia jadi keret-keret tinggal. Nah, gini ya Pak, bantuan Pak. Mas tangannya, Mas. Junet. Junet. Awas. Sini. Sini. Segini double mas ini ya. Sisi pani ya. Nah, aku tak lepon hisap kas, ambil hisap kas ini. Mbah karek kowe lho. Sapi gede marai kok. Lek sapi ora tau metu kok. Iya. Nah, aku ada belas nggih. Sing double kene sing arep awas lho.
Net. Awas lho, Pak. Awas tanganmu lho, Mas. Net. Ke samping kene, Pi. Ke samping kene lu aman, Mas. Samping sini, Mas. Net. Awas, awas, enggak bagus itu. Gila. Sapi ora tau metu ngarai. Meronta-ronta. Berapa ini, Mas? 1145. Jadi masih mati. Pokoknya sing mana takon do beliu nak kita kualan sing cok tarik Mas. Ambil sing kui nongok peni mesti lolot gue leh. Belum teko tak sing kui nongok nyomber. Masih hati-hati ya. Ya. Aku bisa. Nomor. Bismillah. Ayo. Berangkat. Cukur. Pelan-pelan. Wih, meninggalkan jejak. Awas. Awas, nanan lo. Ayo le, ayo le, wah pinter le. Ah, pinter, mantep. Meratang metu blas mari, Pak ya. Alhamdulillah gampang, Mas. Nggih. Pisanan bloko malah sing angel. Tapi kan mana ora ora mbawa iceklan niku, kualan tetep. Dene nek rambut do beli sing kepeseng Mas ngenane iki ning bluro. Nggih. Tapi PO nang tapi wis ngerti kok basa-basa ndase ngendang ngerti kok. Jantenge ra pakat. Junet. Ngarep kan ketemu. Ngarep kan iso ra? Iya. Kita mesti Nggih, Pak. Tapi ning meeting. Cuma kan biasa lho ngene yo. Ini kirim ke live bos ya. Luin sekali maun. Langsung anu jatuh. Nggih, remah pasir nggih. Buanget bungae ngene. Ora remah, ora pasir, roh palangan. Ah.
Kenapa oleh? Pun Pak. Separonan. Nggih, separonan mangkin. Tapi Jepang ini penghasil sapi-sapi jumbo. Terakhir PO tahun ini 150 juta, Mas. Nggih. Nyata ini mahal anak kota Pak, aku Jangan turun nih, guys.